go sopo wae sing kuat imane lan gece amale kalo ure ana dunyane sama ye nyimamalos iya sana go sopo ae sing kuat imane lan teci amane iku ure ana dunyane ya imamarus iya sanati صل على سيدنا محمد صل عليه اللهم صل عليه وعلى تيكت warga regane murah daging aneh akeh sing wegah tiket suwarga regane murah daging aneh akeh sing wegah tumindak boce ambon lakone akeh kudone lan rintangane tiket neraka regane larang anjing sing seneng kok pirang-pirang tiket neraka regane larang anjing sing seneng kok pirang-pirang tumita tu sobat jene gampang ojo turuti kudu I'm
dunianya.